Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, saiki Pak Samsul arep nyritakake asal usule grojogan Roro Kuning utawa air terjun Roro Kuning sing manggon ana ing Desa Bajulan Loceret Nganjuk. Pi asal usule ngene cah. Dhisik nalika Raja Erlangga penguasa kerajaan Kauriban wis seda, banjur kerajaan Kauriban mau kaperang dadi loro cah. Siji kerajaan Jenggala, loro kerajaan Panjalu. Kerajaan Jenggala rajane nurunake seorang pangeran, yaitu Panji Inu Kertopati utawa Panji Asmarabangun. Sedangkan kerajaan Panjalu winurunake Galuh Candra Kirana utawa Dewi Sekartaji wisangka permaisuri. Lah sangka istri selir winurunake Galuh Ajeng. Lah karo-karone sepakat cah antara kerajaan Panjalu karo kerajaan Jenggala sepakat pengin nyawiji kaya dene dhisik sadurunge asale ya sawiji yaiku kerajaan Kauriban supaya ora keliya. Akhirnya sepakat yaiku nikahake Pangeran Inu Kertopati diolehno neng karo Galuh Candra Kirana utawa Galuh Ajeng. Nanging Panji Inu Kertopati utawa Panji Asmarabangun milih Dewi Galuh Candra Kirana. Di samping luwih ayu, karaktere, sifate ya luwih apik. Banjur Galuh Ajeng cah. Galuh Ajeng serik cah. Serik lara atine. Ora lila menawa Galuh Candra Kirana sing digarwa karo Panji Asmarabangun. Mulane Galuh Ajeng golek cara cah. Golek sarana kanggo nyingkrihake Galuh Candra Kirana. Nek wis sumingkrih besok akhire Galuh Ajeng sing bakal dadi garwane Panji Asmarabangun. Akhire Galuh Ajeng goleki wong sing sekti. Golek wong sing sekti sing kenek disambati kanggo nyingkrihna Galuh Candra Kirana. Akhir kepethuk wong tuwa, wong sekti, seorang dukun, ahli sihir. Wong mau ngeweni sarana ning gone Galuh Ajeng arupa endhog. Endhog mau dijampi-jampi, disuwuk, diguna-guna. Dan ndok mau supaya dicaosake marang Galuh Candra Kirana, supaya didahar Galuh Candra Kirana. Banjur tenan cah karo Galuh Ajeng, ndok mau digawa mulih. Nalika Galuh Candra Kirana badhe arep ngersakake dahar cah karo Galuh Ajeng diimbuhi terus diweni lawuh ndok mau. Lah Galuh Candra Kirana pancen ya wong sing apik atine ora duweni penyana apa-apa marang Galuh Ajeng. Sakwise Galuh Candra Kirana ndahar ndok mau cah, awak sakujur gatel kabeh kaya biduren abuh-abuhen.
Banjur Galuh Candra Kirana sowan marang Ratu Kilisuci ngaturake kahanane badane sing kala iku nandang gerah, nandang sakit sing gatel banget. Malah ambune badane iki arus amis. Lan Ratu Kilisuci banjur paring wejangan cah. Nggih putriku Galuh Candra Kirana. Mangertenono menawa penyakit sing sira sandang kuwi dudu penyakit biasa. Nanging kowe aja susah, aja was sumelang. Malah menawa penyakit mau sira tampa kanthi trima lan sumarah marang pangeran, sliramu bakal oleh kanugrahan kang gedhe. Sliramu tak paringi sarana supaya bisa walaya jati waras kaya wingi wuni. Sliramu lunga mengulon ana ing wilayah Nganjuk, golek ana banyu sing terjun sing mrambat. Banyune bening banget. Nang wilayah kono tur asri. Mengko ora suwe penyakit sing sira sandang mau bakal waras. Malah panase atimu uga bakal redem. Kowe mesanggraha ana ing tanah kuno, ana ing sak cedhake grojogan kuno. Lan kowe lan sliramu aja nganggo jeneng Galuh Candra Kirana utawa Dewi Sekartaji. Nanging nganggo jeneng samaran yaiku Rara Kuning. Wis, Nduk. Putriku, budhal tak jangkung saka kene. Muga-muga apa sing sira sandang bakal pulih kaya wingi muni lan sira bakal munggah derajat ira ana ing ngarsane pangeran. Nggih Kanjeng Ratu, kula nyuwun pamit. Mugi-mugi sak lambah kula tansah jinangkung keselamatan. Tenan akhire budal Dewi Sekartaji budal ana ing wilayah Nganjuk goleki papan panggonane grojogan mau. Akhire kepethuk. Lan gawe gubuk ana ing sak cedhake grojogan kuno, mesanggrah ana ing kono. Saben isuk lan sore Dewi Sekartaji wisiram utawa adus ana ing grojogan kuno. Kira-kira sak wulan penyakit sing disandang Dewi Sekartaji mau banjur ilang. Malah Dewi Sekartaji saya mencorong praupane. Sora mundhak ayu. Uga aten-atene mundhak bersih. Sehingga nalika ana pawongan utawa ana warga sekitar kono sing nyuwun pitulung marang Dewi Sekartaji, kabeh padha ditulungi. Kabeh padha ngenali nek Dewi Sekartaji mau kanthi aran Rara Kuning. Lah saiki ganti Panji Asmara Bangun cah sing manggon ana ing kerajaan Jenggala oleh kabar mbok menawa Dewi Sekartaji ana ing wekdal kuwi, ana ing wektu kuwi ora ana ing kraton. Malah murca
ora dingerteni ana ing ngendi papan dununge. Krana Panji Asmara bangun oleh kabar mau banjur perintah marang para prajurit kabeh disebar supaya ngupadi ana ing ngendi papan dununge Dewi Sekartaji. Akhire kabeh para prajurit sumebar cah. Goleki ning papan ngendi anggone sesingitan Dewi Sekartaji. Lan ana salah sijine prajurit cah sing sowan marang Panji Asmara bangun ngabari menawa ana ing tlatah Nganjuk kuwi ana pesanggrahan sak cedhake grojogan. Sing mapan ana ing pesanggrahan kuwi aran Rara Kuning. Pawongane ayu tur apik bebudene. Banjur Panji Inu Kertopati duweni panyana cah. Mbok menawa utawa kira-kira Rara Kuning kuwi ya Dewi Sekartaji. Mulane banjur panjenengane tindak ngupadi ning nggone papan sing dituduhake karo prajurit mau. Akhirnya kepethuk cah. Ketemu ternyata bener. Rara Kuning kuwi ya Dewi Sekartaji. Banjur Dewi Sekartaji diajak mulih ana ing kraton Jenggala. Teka Jenggala kono banjur dienekno pesta pernikahan antarane Panji Asmara bangun lan Dewi Sekartaji utawa Dewi Galuh Candra Kirana. Sing akhire cah Panji Asmara bangun lan Dewi Sekartaji diangkat dadi raja lan ratu ana ing wewengkon Jenggala lan uga wilayah Panjalu uga bagian saking wewengkon wilayah Jenggala. Lah sedangkan grojogan mau cah, grojogan sing ana Bajulan mau sing asale dhisik diarani grojogan Mrambat banjur dijuluki grojogan Rara Kuning. Kuwi asal usule cah. Nyang apa kok diarani grojogan mau diarani Rara Kuning. Pun semanten ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.